Bapak ugi ibu ingkang kula takdimaken dipun lajengake sambutan inggih menika sambutan keluarga dalem ingkang badhe dipun aturake panjenenganipun Kiai Haji Imam Muharrar dumateng panjenenganipun kawula sumanggaaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin Khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ngarsanipun wonten Al-Walid Ki Abdurrahman Sholeh ingkang tansah kita ajeng barokah ilmu lan doanipun dumateng panjenenganipun Kiai Maharus, Kiai Mawardi, wonten Kiai Imron ingkang sedaya alumni ngersakake saged rawuh wonten ing mriki atas undanganipun rencang-rencang kawula atas nami keluarga matur nuwun sak kathah-kathahipun dene menapa panjenengan sedaya tebih-tebih kula tingali wonten saking Rembang, wonten saking Bojonegoro, wonten saking Lamongan, bahkan terus wonten ing Buntang tasik ketinggalan. Wong alumni niki kalih ingkang ing Kalimantan setunggal ingkang saged ugi setunggal izin niki. Masyaallah ngapunten niki mengingatkan kita wekdal belajar wonten ing mriki. Kalau atas nama keluarga matur nuwun sakathah-kathahipun dhateng sedaya para alumni Subangsih sedaya panjenengan sedaya mugi-mugi kanthi kerawan panjenengan sedaya tercatat sebagai amalan makbulan lillahi dados amal ingkang sae lebet silaturahim menika. Para bapak, para ibu, para kiai niki kula nggih remen nggih terharu dening napa kanca-kanca ingkang dipun padhekani dening Ustadz Sholeh Ilham nyun idin badhe nerbitake aurat-auratipun Rama Kiai. Kula nggih matur nggih monggo niki nggih napa buku-buku aurat paduan aurat ingkang sampun dipun susun menika pancen niki yaumiyahipun yai ingkang dipun waos nggih wonten kados dening Hizib Autad, wonten manakib nyun sewu Rama Yai menika ijazah manakib ku kalih. Setunggal Nurul Burhan inggih menika ingkang dipun susun kalian Kiai Muslih. Kanten nyun sewu ditilik saking belajaripun Rama Yai mondok niku awalipun menika tasik madu pasekan dalmipun. Belajar wonten ing Makam Agung. Dipun asuh kalian Kiai Soleh kalih Kiai Murtado. Lajeng tembangilan setengah tahun lajeng dipun terusake wonten Jombang Tabak Beras di bawah asuhan ingkang masulipun tenjawi nggih menika Kiai Wahab Hasbuwah, tapi sejatosipun ingkang nenggo pondok nggih menika Kiai Habib Hasbuwah, rayinipun Kiai Wahab Hasbuwah. Sasemenipun dipun lajengaken malih Rama Yai belajar wonten ing Tanggir antawis kawan tahun belajar dateng Romo Kiai Muslih lajeng dateng riku kapurih kalih Mbah Muslih derek-derek ngabdi wonten ing madrasah menika masyaallah alhamdulillah ket majah mangke musafahah mangke mboten sahadirin nggih mangke mawon mangke nggih niki ya Allah kita lampun sangang dosa gangsal niki Rama Yai nggih. Lajeng dipun terusake wonten ing Kiai Muslih Meranggen. Kebetulan gurunipun Rama Yai nyun sewu saderengipun dateng Tanggir, dateng Lasem
wonten pondokipun Kiai Bewawi menika marospaipun Kiai Maimun Zubair nggih lajeng dipun terusake tanggir bahkan ten tanggir sampun derek-derek ten madrasah nyepeng pan nahwu mulai jurumiyah ngantos alfiyah menika bayai malah nek dawuh dateng kula aku iku ana di murid jenenge Kang Jalal samangke dados kiai wonten Puluhan Jember tapi pun kapundhut Romo Yai memegang pelajaran alfiyah kalian pegangan Ibnu Wakil sementara sing namine Kang Jalal pancen putraning tiyang sugih jaman biyen niku tumbas kitab kuwi awis cepengane pun soban kitab ageng sarahipun Ibnu Wakil sarahipun alfiyah tapi nek dulang brengkelan akhiripun dados hikmah bayi malah remen belajar malah tenanan duwe santri sing brengkelan ngeten niku. Ajeng niki kala wau masalah akhiripun dipun lajengake wonten Mranggen dhateng Mranggen menika setunggal taun. Satosipun Romo Yai menika dhateng Mranggen sampun nikah kalih ibu belajar dhateng Kiai Muslih Mranggen ingkang beliau menika taklif kitab manakib nggih menika Lujendani atau Nurul Burhan ijazah saking Mbah Muslih langsung menika ketepatan beliau ugi kagungan manakib qosor ingkang kalau dipun sebutake Kang Kak Soleh saking Mbah Khalil Bangkalan keranten Mbah Dalem Mbah saking ibu asmanipun Kiai Mustajab atau lebih maksudipun Kiai Anwar menika santrinipun Mbah Khalil Bangkalan. Mbah kaula piyambak ingkang pasekan menika naminipun Kiai Soleh sami-sami santrinipun Kiai Khalil Bangkalan. Dados saking ibu mbah ibu bapakipun ibu menika belajaripun dhateng Bangkalan Mbah pasekan nggih Bangkalan ingkang angsal ijazah manakib ingkang qosor. Biasanipun manakib menika dipun waos kalian panjenenganipun Romo Yai dalam situasi mungkin masyarakatipun mboten sabar dangu-dangu biasanipun ngoten tapi nek sing Jumat Legi menika sing waos Nurul Burhan ingkang saking Mbah Kiai Muslim. Ajeng sekedhik niki kula ken nyeritake kalian penyusunipun Ustadz Soleh niki kula sering dipun dawuhi Romo Yai tentang hizib autat. Hizib autat niku kula wonten ringin agung dipun dawuhi kalih kiai kula asmanipun Kiai Anwaruddin. Aku golekno hizib Tuban. Kula mikir hizib Tuban niku napa hizibipun Mbah Fadhol napa Mbah Yemis Mbah Yai keranten menika beliau menika ulama agung ingkang kagungan kathah taklif menika abahipun Gus Taji. Ternyata kula matur dhateng Romo Yai dipun dawuhi kowe nek pengen roh hizib Tuban kowe teka ning ngene Kiai Mutahar Kebumen. Kiai Mutahar menika putranipun Kiai Murtadho Makam Agung Tuban ingkang wayahipun naminipun Kiai Imron nggih alumni ngriki natos ngakoni piyambak aku biyen ngaji karo Mbah ngaji ikna no Panyuran kene iki kula aturi kok wonten acara sing boten saged rawuh niki maziyah tawin istimewanipun hizib autat menika Allahul Kafi Rabbunal Kafi niku wekdal zaman agresi dalemipun Mbah Pasekan meniki nate wonten piantun-piantun agung ingkang manggen dhateng musolinipun Mbah. Ing antawisipun piantun agung menika Bupati Tuban Kiai Haji Musta'in. Wonten Kiai Munif saking Bruneh Bangkalan Madura. Beliau adalah Lajnah Falakiyah PBNU pusat. Wis wong-wong ageng ngungsi dhateng Pasekan Tasikmadu. Ketika ngungsi datang Pasekan, ulama-ulama menika sama ngamelake hizib Allahul Kafi Rabbunal Kafi Qasadanal Kafi. Iki sing tiang-tiang sanesipun diajar kalian londo. Para kiai-kiai ingkang sami ngamalake kalau delalah dipun paringi slamet.
ternyata kejadian menika niki saking versinipun Rama Yai langsung nggih kula sowan ten ngene Ki Mutar sami. Napa sih Kyai Mujib Tuban menika hizib Tuban ku hizibe bapak niku pun hizib Allahul Kafi ingkang dipun susun kalian Kyai Murtada Fakil ingkang nyusun Kyai Murtada wonten kang mlakake Kyai Murtada. Lah dawuhipun Kyai Mutar nggih sami. Wong-wong sing ngamalake saking maos niku delalah niku diparingi slamet saking kejar-kejaran Belanda, ajaranipun Belanda. Bahkan nembe winginane wonten keluarga Tambak Beras rawuh sowan wonten mriki putranipun Kiai Soleh putanipun Kiai Hamid dherekipun bawa Hasbullah nyuwun amalan ijazah tentang hizib autat. Terusipun menurut pihakipun dalam Facebooknya dipun juduli hizib pengusir penjajah. Niku kados makaten. Kok sekedhik tentang masalah hizib, masalah aurat-aurat, mungkin panjenengan sampun megang mangke langsung badhe dipun ijazahke dhateng Rama Yai nggih. Menika mencen langsung kopi itu atau kula tampi ngoten mawon nggih. Menika sekedhik ingkang saged kula aturake. Nyuwun sewu kelawu sekedhik wonten kula niku bingung anu di napa niki kanca-kanca desek budak formal Gus. Jatosipun pondok niku dipun wakofi wonten tiyang ingkang mewakafake tahun 2011 nika sampun dipun wakafake tapi nggih muga-muga benjang-benjang kapan kita saged melaksanake. Kula matur nuwun dhateng si wakif ikrar pertama dhateng Mambaul Huda muga-muga mawon nggih menika benjang kula sinten sing anu lajeng pendidikanipun dhateng kidul dipun serahake maksudipun dipun perintah mengelola nggih menika ingkang utus inggih menika Rama Kyai kalian segenap wonten sebagian pengurus kelantan nika sudah berbentuk yayasan dan pun tumpak menika nggih. Niki mungkin jawaban saking kanca-kanca nggih duka benjing masalah niku nggih niki kita ndonga mawon mugi angsal ridhonipun Gusti Allah berkat dukungipun para alumni benjing napa ingkang dipun pancen Rama Yai niku sering gawenen kono iku gawe pengembangan kados mekaten niku niki ingkang saged kula aturake mangke napa ijazah menika langsung badhe dipun ijazahake dhateng Rama Kyai Kranten Rama Yai dalam kondisi ingkang saben kados mekaten sangang dosa gangsal ingkang tentunipun sampun banyak mengurangi penggunaan fisik maupun sanesipun dados mangke namung langsung ijazahake donganipun jenengan anu napa simak dhateng kitabipun mangke panjenengan tampi atahe qabil tuatawen kula tampi menika sekedhik ingkang saged kawula aturake ngoten nggih mugi-mugi pertemuan wonten dalem menika wonten sonten menika wonten manfaatipun saling sambung silaturahim antara sesami alumni nggih saged mikirake dhateng pripun pondok pesantren lestarinipun pondok pesantren Mambaul Huda pendidikan wonten ing Mambaul Huda menika sekedhik kang saged kula aturake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.